Elinga iki rejeki wis dijamin maring Gusti Allah. Rejekimu wis ditaker lan ora bakal diijolke. Rejeki, pati, jodoh, kabeh kuwi wis ditulis marang Gusti Allah. Sejatine urip kita saiki sesuk wis ana ing skenarione Gusti Allah. Apa wae sing kedadian karo awakmu, apa wae sing kedadian ing uripmu, elinga, aja ninggalke Allah. Amarga mung Allah sing bisa ngowahi ati manungsa, lan Allah iku sing bisa ngowahi nasibe manungsa yen Allah wis karo kuasane. Banjur akehi anggonmu ngibadah, kurangi sambat, insya Allah Allah paring pitulungan lan Allah bakal paring kabegjan ing donya lan akhirat.